Loh, wis awan nih. Aduh, Srek. Aduh. Iya lah. Nang desa penggaweane ngasak. Ngasak kana kemajuan. Pengen kayak wong-wong di mobil, di omah apik, di sapi. Tapi gak iso keturutan. Ya apa lek nang kota. Tapi ayolah nang kota lah. Udal. Walah, ini tuh kota ini. Gak apa-apa, selalu aku ya, cek aman. Oke. Mas, iya mas, suar. Emang kok iso diantemi arane? Ceritanya gini mas, aku udah geng. Iku aku pengen nguasai geng iku mau. Cek iso oleh api. Soalnya saiki ketua geng itu tak gak benar. Dan ya karo ceritanya apa ketua geng itu seweruh nek aku pengen ganti posisi dia sebagai pemimpin. Ya apa ta wong? Yang nguasai geng iku. Ya apa masalahnya? Ayah antem isik situk ana bahal kabeh. Pateni kabeh. Oke wis. Wis Mas, tekan Mas sik, kan wae kan? Iya mas. Ya, Mas. Suwun ya. Iya. Kan wae mawon nggih. Nggih. Ini ya belacangannya. Kok buka? Rut. Rut, tayo. Sapa sing lakoni iki nang awakmu? Rut cek. Ojek. Wah. Tak entekno koncek. Wah, tak ada bisa naik wis. Duh, apa ya gue? Aduh. Terus. Kalah ya tawangane. Wis
Ini mau siapa mas? Kenapa ini? Iku mang tangan kanane ketua geng sing kota iki. Jopo. Oh mas. Sojo, Bang. Oh, Tekan pun yo. kamu tekan desa mas? Nah kene, betul lho. Oh enggak mas, aku ini nyoba merantau nang kota. Golek kerjaan sing enak ngono mas. Bener aku ah. Yo, gak apa-apa. Wah, dompetnya siapa ya? Wah, lumayan nih di pesta ini. Dewa ke yo. Loh, iki gak kemana sing ngewangi Joni iki. Mangkane kok iya ya. Wah, iya iki. Tak kayaknya yang pancek guys. Apa ya mas? Iso tak gali. Kelewatan mas. Sepurane mas. Gak apa-apa bedanya. Ada kredit. Gak apa-apa bedanya ya? Bedanya gak apa-apa mas. Oh, Mas, sepurane mas. Mulai kita mas sama Ben mas. iya mas. Bedanya mah gak apa-apa mas. Oh, mas. Mas tiba mas. Iya. Benar ya mas. Enggak mas. Oke mas. Assalamualaikum. Kamu tuh lagi. Busuk. Oh nggih. Ngene lho mas. Iku mau asine sing mbok taman yang sing asline bener-bener terjadi kuwi apa sih mas? Iku asine ngono lho Mas ceritane. Aku iki tujuane pas ndang pengen hancurno genge project iku. Lah ben Mas, nang kota iki tujuane apa? Wis tak jelasno ki awal mau mas aku tujuan kenang kota iki aku pengen golek kerja. Oh, pengen ingin bekerja Mas. Iya, Aku iso Mas. Golek kerja. Tapi ono syaratnya. Gelem. Tergantung syaratnya apa ya mas. Ewang aku hancurno genge project. Tapi kok enak Mas. Kerjane tak jamin gak soro. Sik mas. Lagi pikir sih. Allah. Ya wis gak apa wis mas. Ben ayo deal ya. Meni ayo aku nang suatu tempat. Tak golekno wisan kerja. Nico on the beat, boy. Lah apa kon rene? Ini bang, aku oleh informasi anyar. Informasi apa? Tipe nene iki, bekne arek ero posisine arek iki. Loh, tenang bang. Lagi ini tak jangan tak kayak tugas ke mata-mata ya rey. Oh. Halo. Halo. Apa? Ya apa? Iya sing ngetuti aku iki. Engko ora kabari meneh.
kok elok kene terus ya. Endi sih? Ketani ireng. Apa? Sakit ireng. Oh, arek iko ta. Iya, parane ya. Parane. Ayo. Duh, lah apa Maggie telepon mana iki? Sik bos, angkat bos. Oke. Halo. Apa? Pancek ya? Yo iki, aku mbak pancek iki. Kulo bos. Halo. Kayak narik. Iya lah, kayak narik. Terus telepon kayak. Apa? Kau ana jenenge Akbar ya? Iya, aku Akbar. Ini nyopi ro kon nek ngewangi Joni bareng ya. Kon dari sana. Tandai kon nang Kuto Tuban. Iya. Siap tempur. Ayo. Anggap aja ganti ini duitku. Ayo balik. Udah gini anu ping guys. Ya, enten. Tunggu nih. Oh, tak tinggal sih. Bayane ono Akbar. Bang, aku maro Akbar ya, Angguri. Terus ada aku mangro kono Joni arek ijo. Enak iki Pak Bang. Ya apa nek Joni dintekno sih baru engko terakhir Akbar. Wis Bang, mari wae Bang. The place, turn up the bass and let them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun. Then we mash up the place.